Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu Guru ingkang kula hormati, saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin monggo kita sami ngunjukaken puji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring rahmat sarta hidayahipun saengga kita sedaya saged makempal wonten ing mriki kanthi sehat walafiat tanpa alangan suatu apapun. Amin. Sholawat salam kita aturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten benjang ing yaumul kiamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ing sesorah punika kula badhe ngrembug babagan wigatine migunakake basa Jawa ing pasrawungan. Basa Jawa yaiku salah sawijining basa komunikasi ingkang digunakake mligi masyarakat Jawa. Basa Jawa inggih menika basa sing digunakake gawe basa sosial saben dina ing wilayah Jawa. Utamane ing Jawa Tengah, basa Jawa nduweni fungsi minangka setunggal simbol kebanggaan daerah, kalih simbol identitas daerah, tiga lan alat hukum ing kaluwarga lan masyarakat. Ing panggunaane basa Jawa nduweni aksara dhewe, yaiku aksara Jawa. Basa Jawa uga nduweni unggah-ungguh basa sing beda. Basa Jawa dibagi dadi telung tingkat, yaiku basa Moko, basa Madya lan basa Krama. Ing jaman saiki, penggunaan basa Jawa ing daerah Jawa saya suda. Saiki para muda ing Jawa utamane sing isih sekolah biasane ora nguasani basa Jawa. Hal iki disebabake saka budaya asing lan informasi sing mlebu saka macam-macam cara kayata TV, HP, lan internet lan liyan-liyane. Penggunaan basa gaul, basa asing lan basa sapenake dhewe uga nuwuhake kahanan basa Jawa. Kahanan iki uga saya tambah parah amarga pandangan generasi muda menyang basa Jawa. Piyambake nganggep basa Jawa dadi basane wong desa, wong cilik, utamane wong kuna. Dheweke ngaku isin lan gengsi nganggo basa Jawa lan milih nganggo basa Indonesia utawa basa gaul. Saktenane ing basa Jawa ana norma-norma moral, tata cara, ngajeni marang sing luwih enom lan ngurmati wong tuwa. Basa Jawa uga ningkatake kualitas budi pekerti lan tata krama para pemuda Jawi. Mula pendidikan basa Jawa sing apik lan bener kudu diwiwitake saka awal, supaya basa Jawa bisa dilestarekake lan ciri-ciri wong Jawa sing wis dikenal misuwur lan duweni tata krama sing apik tetep kajaga. Cekap semanten ingkang dados atur kula menawi wonten kalepatan atur lan wicara saha solah bawa ingkang boten ndadosaken rena ing panggalih panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten. Agunging samudra pangaksami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.